Lah kula sampean niki sakniki diparingi pengertian karo Kanjeng Nabi. Iki kaya-kaya wis tau tak omongke mung sampean jejeh kelingan mbah ora. Iki tak elingke meneh ya. Kanjeng Nabi niku paring dawuh sapa wonge ngajegake pendak esuk karo sore, nek sore ya lebar maghrib, nek esuk sadurunge salat subuh gelem maca Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar niku ping 7. Nek wis rampung ping 7 terus tak diganti meneh. Diteruskan nganggo tambahi Allahumma adkhilnil jannah, Allahumma adkhilnil jannah, Allahumma adkhilnil jannah niku ya ping 7. Angger pendak esuk sadurunge salat subuh maca niku ping 7, lebar maghrib ya maca niku ping 7 niki Kanjeng Nabi dawuh wong kuwi mbok dosane okeo kaya ngapa mengko muga oleh rahmate Allah dosane di ngapura lan dipapake nang swarga. Niki piwulange Kanjeng Nabi wis tau do dilakoni apa ora? Dieling-eling ah. Mulai engko bengi ya Kang. Ngeten, nek sing esuk niku lek maca carane ngeten. Kula sampean esuk sadurunge salat subuh kan salat apa? Salat sunat fajar ya. Mangke nek wis rampung salat sunat fajar wis salam niku terus panjenengan niku maca niku. Syukur-syukur dikompliti nganggo donga Allahumma robba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israil wa rabba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, terus ditambahi Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar ki ping 7. Terus disusul Allahumma adkhilnil jannah, Allahumma adkhilnil jannah, Allahumma adkhilnil jannah niki ya ping 7. Niku mangkih kula sampean nek mati sak mangsa-mangsa tetep nang akhirat karo Allah dikersake dadi wong ahli swarga. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Dosane akeh kaya ngapa mergo oleh rahmate Allah dipun paringi Aku tak pikir-pikir nek kaya ngono kuwi ora gelem do tlateni kula sampeyan jantuno. Kaya wau nika sing dikandhake Pak Kyai Swamke lak ana wong leboke swarga mergo rahmati Gusti Allah ora trima ngono ta mukae. Usul kula niku leboke swarga mergo ngamal kula mandang diklarifikasi karo Gusti Allah. Akhire ngakoni wong nek ora ngakoni mergo rahmati Allah leboke neraka. Diklarifikasi takoni kabeh baline ya nang Allah terus akhire priye? Kowe nrimo apa ora tak leboke swarga? Mergo rahmatku inggih terima Gusti, nek ora terima kowe tak leboke neraka. Lah niku mula termasuk kanggo adang-adang rahmate Allah niku pendak lebar maghrib karo sadurunge salat subuh lebar salat fajar donga niku monggo do dilakoni bareng-bareng. Nggih. Wis do hafal ta ya Kang ya? Sing pertama niku Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni niku ping 7. Terus disusul maca Allahumma adkhilnil jannah, Allahumma adkhilnil jannah, Allahumma adkhilnil jannah niku ya ping 7. Niku ingkang paring piwulang Kanjeng Nabi lho Pak. Nek sampean ora percaya dibuka hadisnya ditulis nang kitab Riyadhus Shalihin. Niku Kanjeng Nabi paring dawuh ngoten. Wong ki anggere ngajegake donga iki kaya ngapa dosa kae bakal oleh rahmate Allah ing tembe bakal dipapakake nang swargane Gusti Allah
didohke saka nerakane Gusti Allah. Niki kaya ngene iki tak angen-angen kok penting kanggene kula tapi nek sampean mbah. Soale apa? Aku lan niku nek arek ngendelke ngamale ngamale ora patek genah kok. Salat ya ora patekno mantep kok aku kuwi. Kok ora mantep, nek salat nyak-nyakan ki atine kula lho Kang. Allahu Akbar ngono jan bak-bakan kan kono-kono kok ya. Nek ora adang-adang rahmate Allah, ora adang-adang ridane Allah, kaya-kaya kula sampean ki nek arep dipapake nang swarga kok ora patekno mungkin. Leres mboten? Jajal nek kula sampean papake nang swarga ki sing dijikuk apane jajal? Baguse ora bagus wong tuwa. Nggih napa mboten? Pintere ora pinter nyatane karo Quran ora patek tayen. Terus mboten. Dadi nek kula sampean iki dipapake nang swarga mergo rahmat ridane Allah kuwi pas. Lah mula kanggo ngadang rahmat ridane Allah Kanjeng Nabi paring piwucal. Kula sampeyan pendak esuk sadurunge salat subuh lebar salat fajar kon maca donga niki wau. Ping 7 lebar maghrib bar salat maghrib ya niku diwaca ping 7. Insyaallah anggere ajeg niku mati sak mangsa-mangsa kula panjenengan karo Allah arep dipapakake ana ing swargane Allah Subhanahu wa taala. Niku miderek piwulange Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga diparingi pitulung bisa nglakoni nganti tekan puputaning urip kula panjenengan sedaya. Lan donga niki muga-muga sawise do dilakoni dadi donga sing ditampa dening Gusti Allah ingkang dadosaken sababiyaipun Allah maringaken rahmat dhateng kula panjenengan sedaya. Allahumma luweh-luweh sekedap malih kula panjenengan iki meh ketekanan sasi Rejeb ya Pak ya. Kira-kira ya mung garek bangsa 10 dina kurang luwih. Lah niki sampun dados padatanipun Kanjeng Nabi angger-angger wulan Rejeb niku kalian para sahabat paring emut-emut. Setunggal wekdal Kanjeng Nabi menika wonten ing wulan Rejeb niki tindak dipun dherekaken kalian sahabat Sauban. Nang wekdal dalu tindak niku didherekake sahabat Sauban. Mlaku terus. Mandang tekan bon pinggir kuburan. Dalan sing diambah niku pinggirane ana kuburan. Lah niki Kanjeng Nabi kok ujug-ujug menggok nang kuburan niku. Menggok terus ngadeg nang kuburan niku ngangkat tangan ndonga. Sahabat Sauban nang burine ngamini. Sak sampunipun rampung ndonga, medal saking kuburan nang dalan Kanjeng Nabi ndangu dhateng sahabat Sauban. Ban dalem ngerti kowe Allah lan Rasul ingkang prisa. Tak omongi ya Ban inggih. Kae wong ahli kubur kae kabeh karo Gusti Allah disiksa kabeh. Mula banjur ingsun donga. Tak dongaake. Alhamdulillah. Saiki karo Allah wis disuda siksane. Tambahane ngendikane Kanjeng Nabi, ban dalem lamuno wong-wong ahli kubur ke mbiyen gek isih do urip saben-saben menangi sasi Rejeb gelem nglakoni poso sunat ora ketung ming sedina, gelem nglakoni melek ora ketung ming sewengi, niate riyadhah tirakat melek sewengi poso dina. Iki dheweke nang alam kubure ora bakal disiksa karo Gusti Allah. Jadi secara kesimpulan Kanjeng Nabi menika nganjuraken saben-saben wulan Rejab awake dhewe iki nek gelem nek kongang kon nglakoni
poso ora ketung ming dina poso sunat. Kon nglakoni melek ora ketung ming sewengi. Ya kono sak karepe sampean lek melek arek ngopo. Anggere aja main ngono wae lho ya. Dadi lek melek arek maca selawat ya luweh, arep mlaku karo zikir ya luweh. Ming pokoke melek niku melek ibadah. Ora ketung ming sewengi tok. Niku Kanjeng Nabi dawuh wong sing gelem poso sedina nang sasi Rejeb gelem melek sewengi iki bakal dislametake ana ing kubure. Mongko nek sing jenengane wong ku nang kuburan kok slamet saka siksane Allah niki sak teruse nganti tekan akhirat ora bakal kepethuk siksane Allah. Mula wonten cerita panjenenganipun sahabat Utsman bin Affan niku nek anggere ngadepi Kanjeng Nabi dong pengajian cara kene. Kanjeng Nabi nang pengajian iki kok ngendikake siksa neraka. Ngendikake wernane lan larane siksa neraka. Niki sahabat Utsman niki mboten nate nangis. Ora tau nangis biasa. Ning kok kapan Kanjeng Nabi nang pengajian niku kok ngendikake siksa kubur, petenge kubur, fitnah kubur, sahabat Utsman niku le nangis nganti klambi nggon dodo sak meduni teles kabeh saking akeh luwe le nangis. Lah sabadanipun menika wonten sahabat ingkang matur, Sayyidina Utsman napa kula menika sampun dangu angen-angen apa? Kula menika nek dong ngadepi Kanjeng Nabi sareng-sareng panjenengan. Kanjeng Nabi tenggen pangendikan niku ngendikaaken siksa neraka. Niki kula tingali panjenengan mboten nate nangis teka biasa. Nek Kanjeng Nabi kok ngendikaaken wontenipun siksa kubur, panjenengan le nangis kok ngantos nemen niku dos pundi saiki. Sahabat Utsman ngendika, aku iki nek Kanjeng Nabi ngendika siksa neraka kuwi ora patek iso nangis. Amargane napa? Sebab nang neraka ki mbok disiksa kaya ngapa wong akeh kancane. Dadi cara tulung-tulung apa ditulungi apa ora ki ana sing disambati. Ning nek nang kubur kok disiksa karo Allah, sambat sebut arek njaluk tulung karo sapa wong nang kuburan dhewean. Mula aku angger Kanjeng Nabi ngendikake bab siksa kubur, aku kudu nangis. Niki ngendikanipun Sayyidina Utsman. Dados kula panjenengan daya menika sampun jelas Kanjeng Nabi piyambak ngenipun ngendika wong neng kubure kok diparingi padang, diparingi jembar kubure niki fama ba'dahu aisar. Sak lebare alam kubur terus tekan akhirat kuwi luwih gampang, luwih kepenak, cara dalan luwih cetha. Ning kok nang kubur niki disiksa, nglakoni siksane siksa kubur, fama ba'dahu aksar. Sak lebare kubur ki luwih rekoso lek arep nggayuh nang akhirat tekaning swarga kuwi angel dalane lek ketemu. Mergo nang kubure sampun peteng kuburipun. Lah arah saking menika mula monggo awake dhewe pupung seda diparingi urip ya sak derajat sak pangkate nata lelakone awake dhewe sing bisane mengko nek kula sampean ditimbali karo Allah mati sak mangsa-mangsa iki kubure diparing ana kubur sing padang tur jembar. Ingkang nek kubure niki kok padang jembar sak teruse nganti tekan akhirat mangke kula panjenengan sing bakal dipethukake nikmate Gusti Allah nganti tekan swargane Gusti Allah. Daya kala wau kedah kita padosi, kedah kita goleki awit sakniki niki ora iso nek dadak.
Wong nang Quran wis dingendikake. Fir'aun niku lak menungso sing paling keranjingan niku lak Fir'aun. Nggih ngoten. Saking keranjingane Fir'aun iki ngaku dadi pangeran kok. Carane lek ngiyakinke rakyate nek dheweke iki pangeran niku rakyat dikumpulke nang lapangan. Terus lapangan iki panggung. Ngisor panggung ki ana reca pirang-pirang. Banjur Fir'aun niku lek gogok nang panggung niku dadi sing sak dhuwure reca niku. Ha niku terus ngomong, "Kowe kabeh weruh ngerti iki pangeran-pangerane. Pangeran semeneu kae iki sing paling luhur aku. Ora ana pangeran sing ngungkuli aku. Ha pancen nang ngisore kabeh kok. Ha niki kok ya alah masyaallah. Saking keranjingane kok ya rakyate kok ya ngandel. Ha niki nuwun sewu. Fir'aun niku nalika semanten karo Gusti Allah lak dihukum. Hukumane apa? Bab karo Nabi Musa lak mungsoi banget. Setunggal wekdal badhe mateni Nabi Musa sampun nyiapke tentarane kathah. Nabi Musa kebingungan. Akhirnya Nabi Musa sak tentarane Nabi Musa melayu. Lemah dia kepengkok nang segara. Halek mlaku priye? Nabi Musa matur karo Gusti Allah. Terus Allah ngendika, "Pentungmu wi Musa sabetno nang segara." Akhirnya pentunge Nabi Musa sabetke nang segara dadi dalan segara niku. Kono ge mlaku. Bareng Nabi Musa sak wadyabala mlayu kabeh, Fir'aun nututi. Niku nggih ijeh dalan. Ning tekan tengah-tengah segara dalan iki ilang. Ambles Fir'aun sak bala tentarane kerem. Lah nalika Fir'aun arep mati niku lak arep nyebut Gusti Allah maca zikir. Ane wong Gusti Allah wis kadung ora ridho. Wis muni amantu billadzi la ilaha illallah arep muni ngono jane. Ning karo Gusti Allah ditimbake malaikat. Kae engko sadurunge muni Allah kae cocote ke seseli lendut segara. Dadi Fir'aun iki pas gek ngucap amantu billadzi la ilaha ngono kuwi dipepeti lendut cangkeme ayo terus cara Jawane mati niku ora ngakoni anane pangeran ae disate terusan. Jadi wong zikir iki nek ora rampung bahaya lho Kang. Sampeyan maca la ilaha illallah iku kudu rampung kan illallah. Nek men teko la ilaha wah bahaya niku. Nek kok pasan la ilaha kok mati berarti sampean ora ngakoni anane pangeran disate lho Kang. Niki rupane Fir'aun. Jadi Fir'aun iki arep ngakoni Gusti Allah mandang wis kepojok niki. Nek Gusti Allah tetep ora rido. Wong panjen dheweke edan kok. Bal jaman warase. Merga napa Fir'aun niku lek ngaku dadi pangeran wonten ingkang ngendikaaken. Raja Fir'aun niku jaman uripe iki lak umure nganti 340 tahun. Umure Raja Fir'aun niku 340 tahun. Urip 340 tahun kuwi masuk angin wae urung tau. Jadi ora tau masuk angin, ora tau lara, waras terus niku. Dadi kula sampeyan malah diparingi lara ke teko dosing sirima. Berarti dielekke karo Gusti Allah nek waras terus nyatane mung teko nonton TV wae. Nggih ngoten. Dadi nek diparingi lara iki teko ditampa nek iki cobane Gusti Allah. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi nggih ngaten nek kula sampean dong dicoba lara iki Kanjeng Nabi le dawuh idza aradallahu bi abdihi khairan ajjalalahul uqubah. Gusti Allah ki nek arek ngersakake kawulane dadi kawula sing apik iki diuji. Ujiane werna-werna, kadang-kadang diuji lara. Kadang-kadang diuji waras ning ora ndek dhuwit.
Iya toh Kang? Ya tahu toh? Masya Allah. Kadang-kadang ora ujiannya warna-warna. Loro ora ndek duit. Mandang waras ndek duit. Kuwi ujian lho Kang. Nyatane wong waras duwite akeh, malah ora tau jamaah kok. Minggat wae. Nggih ngoten. Monggo Kanjeng Nabi mula dawuh, Gusti Allah nek arep ngersakake kawulane dadi kawula sing apik iki dicoba. Nek dicoba iki kok sabar karo Gusti Allah dipilih dadi kawula sing cedhak karo Allah. Nek dicoba iki kok ora sabar iki karo Gusti Allah bakal didohke saka rahmate Allah. Terutama sing paling rekoso nek dong dicoba lara. Wis lara tur ora ndek niku ya pancen rekoso tenan. Nggih napa nggih? Mulane nek ora iso lek mapake pikir, niki engko terus jadi nesu-nesu. Ngono nesu-nesu sing dundat-dundat kok Gusti Allah. Gusti Allah kita pikir jan ora perasaan ya. Iki nek wis kadung ngundat-ngundat Gusti Allah, ati teni wae nek mudhar ku disate Kang. Nggih ngoten. Dadi menungso nek coba karo Gusti Allah kok iso sabar, iso bali nyang Allah. Aku kaya ngene iki kabeh-kabeh ming saka peparinge Gusti. Aku dicoba lara kok ngene iki ya saka Allah, ning mergone aku ki lek kokean njur dicoba lara. Iku sing apik ngoten niku. Gelem ngakoni nek keluputan iki keluputane awakku dhewe oleh kokean dosa njur dicoba niki insyaallah angger awake dhewe iki setiap dicoba lara dicoba apa wae kok gelem bali nang Allah kula panjenengan arep didadekake wong sing dikasihi dening Gusti Allah. Mula dicawuhake nang Al-Qur'an innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Fa in asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dadi nek kula sampean kabeh dong dicoba lara, dicoba susah, dicoba apa wae kon bali nyang Allah. Supaya kula panjenengan iki nek dicoba kok bali nyang Allah karo Gusti Allah bakal dikasihi. Allahumma pun niki monggo diangen-angen piwulange Kanjeng Nabi ingkang kula aturaken diajegake pendak esuk karo sore bar maghrib ya. Allahumma ajirni minan nar ping pira? Ping 7. Allahumma adkhilnil jannah ping pira? Oh niku diajegake nek esuk sak lebare salat fajar maca niku ping 7 nggih. Nek sore bar salat maghrib termasuk wiridane niku sing diwaca ping 7 ping 7. Insyaallah nek mangke kula sampean ajeg Allah bakal paring dhateng kula panjenengan mati sak mangsa-mangsa arep dipapake nang swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa waladan sholiha wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa jama'atina hadza ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wad dhair. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim islamana wa sallim imanana wa sallim ma'rifatana wa sallim tauhidana wa sallim qulubana wa sallim arwahana wa sallim anfusana
min afatid dunya wal akhirah. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan ajilan kafafa birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Dumateng sederek kula sedaya kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang muga-muga sedaya tansah diberkahi lan dirahmati dening Allah. Paring ana kawilujengan awit donya nganti tumeka akhirat. Puji lan syukur tansah kita unjukaken dhateng Allah ingkang Maha Agung awit saking peparingipun nikmat, rahmat, taufik, hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika. Kula panjenengan sedaya ditakdirke Allah saged kempal sareng-sareng wonten ing majelis pengajian kanthi niat thalabul ilmi lan niat nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Muga-muga le kumpul-kumpul kaya ngeten iki pikantuk ridane Gusti Allah. Bisa di ngapura dosa-dosane, diterima ngamal-amal kebagusane, dipun paringana ketetepan imane. Sak wanci-wanci kita sedaya mengko ditimbali ngadhep sowan Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh kala wau sampun kathah dipun ngendikaaken kagem persiapan badhe datengipun wulan Recep. Lan insyaallah benjang Sabtu menika mekleres tanggal 1 bulan Recep. Kula namung badhe nambahi sekedhik cerita. Zamanipun Kanjeng Nabi sugeng niki setunggal wekdal dalu niku tindak. Medal saking dalem tindak. Dipun dherekaken dening sahabat Sauban. Tindake Kanjeng Nabi pun dherekaken sahabat Sauban. Tindak teng pundi mboten dingendikake, pokoke tindak. Lah sak telebetipun perjalanan dalu niki le tindak Kanjeng Nabi didherekke sahabat Sauban niku liwat nanggone pinggir kuburan. Cara kene ngono ya arep nang Sindas kuwi Kulon Kertek ki nang kiwa dalan ana kuburan. Lah terus Kanjeng Nabi menika kok dumugi wonten ing pakuburan niku sing ceng pinggir dalan sing dirambah Kanjeng Nabi. Niki Kanjeng Nabi kok menggok terus mlebu nang kuburan. Sahabat Sauban derek mandang tekan tengah-tengah kuburan, Kanjeng Nabi jumeneng terus ndonga ngantos dangu. Sasampunipun rampun donga medal saking kuburan tekan dalan sahabat Sauban didangu karo Kanjeng Nabi, ban dalem Kanjeng Rasul, ngerti kowe Allah lan Rasul ingkang langkung prisa. Tak omongi ya inggih, kae wong ahli kubur kae kabeh disiksa karo Allah nang kubure. Mula banjur ingsun mlebu nang kuburan, tak dongake, tak suwunke ngapura karo Allah. Alhamdulillah wektu iki siksane wong kubur kae kabeh wis disuda karo Allah. Dadi dongane wong urip didongake wong ahli kubur iki ora iso ngilangi siksa kubur ning nyuda. Dadi cara wong ahli kubur iki dipentrungi sedina ping 100. Ane wong ditilai karo anak putune tahlilke, iki mesti disuda garek ping 50. Ora iso ilang kabeh mboten saged. Iku ngendikane Kanjeng Nabi. Saiki wis disuda siksane.
Sauban dalem tak omong ya inggih. Lamuno wong-wong sing nang ahli kubur kae mbiyen gek ijeh do urip nang alam donya saben-saben menangi sasi Rejeb kok gelem nglakoni melek sewengi niat ngurip-urip wengine wulan Rejeb lan gelem poso sedina niat nindakake poso sunat Rejeb dheweke bakal ora disiksa nang alam kubure dening Allah. Sahabat Sauban terus matur, napa melek sewengi poso sedina nang wulan Rejeb iku iso ngilangke siksa kubur Kanjeng Nabi? Bisa. Kuwi pancen kersane Allah kaya ngono kuwi. Lajeng sahabat Sauban mantep sanget. Saben-saben wulan Rejeb ora ketung sewengi melek, ora ketung sedina poso. Lah kula sampean ya sak iso-iso sok setuke do nirokke. Nek kuat, aku matur nek kuat, sok malam setuke do melek. Ngopo ayo maca-maca selawat, maca Quran. Dadi melek ning melek memaca zikir nyang Gusti. Nah lek melek remi ora gumun. Tuwa-tuwa melek do melek remi mudhar ora. Hati teni wae nek sampean nang wulan Rejeb lek melek remi mudhar ora kamplengir malaikat. Dadi sok malam setuki melek ning melek niku ngurip-urip wengine sasi. Ayo maca selawat, maca istighfar apa sing bisa. Mau nika lak dikandhaki karo Pak Suam, kon nglakoni salat sunat ora ketung ming rong rakaat, arek salat kajat luweh, arek salat tobat luweh, lha ngono nggih. Arep salat mutlak ya luweh. Terus mengko maca selawat, maca istighfar, ati niat ngurip-urip wengine sasi Rejeb. Terus mengko nek malam setuki wis do nglakoni melek niku wis tak aturke nek kuat lho yu nek kuat, nek ora kuat malah esuk-esuk gering, ora usah melek. Oh melek malah esuk-esuk gering malah njur mati. Ya nek kuat kuwi dinglakoni melek, nek ora kuat ya ora usah dipeksa wong ancen awak wis. Nggih nggih. Niku mangke nek awake kongang diparingi kekuatan karo Allah, mengko awane dina Setu kuwi poso ora ketung ming sedina. Niat poso sunat sasi Rejeb. Niki manfaatipun ngendikane Kanjeng Nabi. Wong saben-saben menangi sasi Rejeb kok gelem melek sewengi ngurip-urip wengine sasi Rejeb, poso ora ketung sedina, niat poso sunat sasi Rejeb, mongko wong iku nek mati nang alam kubure ora bakal ditemokke karo siksane Gusti. Ya tak pikir-pikir nek cara dangen-angen ya ora abot wong setahun mung sepisan kok ya. Nggih napa nggih? Ane Ramadan kan malah setahun ping 30 to nggih. Lek poso, lek traweh ya ping 30. Ha niku nek Rejeb mung sepisan kok. Lek melay ya mung sewengi niku tok. Ya nek awan lek poso ya ming dina. Niku paling mboten kaya ngoten niku dawuhe Kanjeng Nabi. Sing mengko kabeh niku diundhuh kula sampean sakwise ditimbali ngadep sowan nang ngersane Allah nang alam kubure ora bakal dipethuke karo siksane Gusti. Niku ngendikane Kanjeng Nabi dhateng sahabat Sauban ingkang nderekaken tindake Kanjeng Nabi wonten ing wekdal dalu wulan Rejeb niku wau. Mula kula panjenengan muga-muga ya do iso nirokke sak derajat sak pangkat. Sok malam Setu paune, wah aku nek melek sewengi kok ora kuat ya ora mang sewengi teko setengah wengi. Tengah wengi ya abot ayo seprapat wengi. Seprapat wengi kok abot ya ora usah melek. Umpamane ora kuat kok barisa teko turu. Timbang melek kok gering. Nggih nggih. Wong niku jenengane ibadah sunat ki ora dikudokake kok. Nek kuat dilakoni, nek ora aja dipeksa. Nek ora kuat kok dipeksa malah gering sampean malah kelangan wajibe pirang-pirang. Leres napa mboten?
Dadi tak pikir nek ora kuat kok dipeksa padha karo sampean iki golek uceng ning kelangan Kebo Meteng. Kira-kira nek didol Kebo Meteng karo ucenge regane larang ndi? Ayo larang kebone Meteng lho ya. Nggih napa nggih? Lah niki mula kula ngajak dhateng ahli kula sedaya, monggo bareng-bareng bismillah muga-muga sok tekan dina malam Setu diparingono kekuatan lahir batin. Malam Setu do bisa ngurip-urip awal wengine sasi Rejab, yur mengko dinane Setu ora ketung sedina poso. Ora usul Kang. Wah kula Setu pas memantu niku. Ayo engko lek poso ora kudu dina Setu, nek sampun lek mantu Senin ya kena lek poso, ngono lho. Yang pokoknya seneng sajrone sasi paham napa mboten? Dadi aja digawe abot kok digawe sing santai. Dadi nek ora bisa pas dinane tanggal setunggal ayo tanggal 2. Ngono lho. Iku dawuhe Kanjeng Nabi kados mekaten. Mila kita nika bismillah bareng-bareng wong tak rasa-rasake. Kula niki tak hitung-hitung tiang-tiang sing umure sejajar kula iki kira-kira lek nglakoni poso Rejeb ning garek sepisan sesuk kuwi kok. Ah tenan kok. Sing Rejeb mburi mbok ijeh menangi mbok ora. Nggih napa mboten? Ah nek delok umure masyaallah. Nek menangi tekan sok Rejeb kok ora nglakoni kok jan rasane kok eman-eman banget. Wong kok tekan sing mburi ki mbok isih menangi mbok ora. Nggih napa mboten? Insyaallah angger sedaya kala wau diniati ingkang sae, niate golek ridane Gusti, niate nyuwun ridane Gusti Allah, nyuwun rahmate Allah, insyaallah awake dhewe tetep ditulungi karo Gusti Allah. Ini ku awet zaman semanten para sahabat niku angger wulan Rejeb lak ya do kumpul-kumpul mergo Kanjeng Nabi dawuh ngoten menika. Malam tanggal setunggal do kumpul-kumpul nang masjid, ya ana sing maca Quran, ana sing maca selawat. Wong-wong iki ora padha kok. Ana wong nek maca selawat iso ning maca Quran ora tayeng. Wonten apa mboten? Wong saiki ya ngono to? Ya ana ta sing ora iso maca Quran? Ayo nek ora iso maca selawat. Nek maca selawat ora iso ayo bangetan wong muni Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad ngono kok ora iso wong nek kesandung muni celeng wae iso kok. Ya ora Kang. Terus mboten. Nek kesandung lek muni celeng dan seru banget kae. Ngomong maca Allah maksudnya ala Muhammad kok ora iso jan pancen rasa urip wae kowe. Nggih mboten. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi mekaten. Mila muga-muga kula nggih namung ndedonga dhateng Allah. Awake dhewe muga-muga kabeh le kumpul-kumpul kaya ngoten leh ridane Allah. Lan le kumpul-kumpul ki muga-muga dikersake Allah nganti tekan sok akhirat. Do bareng-bareng nampa rahmat ridane Gusti Allahumma niki sunggal mun bab Rejeb. Terus ping pindhone sakjroning sasi Rejeb niku nek bisa Kanjeng Nabi dawuh ngajekno maca selawat sakjroning sasi Rejeb niku awake ditaker dhewe. Awak kula sampean taker dhewe. Awak pupung menangi sasi Rejeb, kowe iki jeh urip. Saiki pendak dina kowe tak jak maca selawat sedina ping 100. Kira-kira abot apa enteng ya? Enteng ah karo nek glendeng pel balur nganti asar kae. Suwe nek glendeng kok ya. Maca selawat ki nek ping 100 ora ana setengah jam, Kang. Pitados mboten. Ha mula awake ditareni saka sithik. Ping 100, engko ping 100 kok kuat dundaki, ngoten lho. Aja kethoho. Aku pokoke kudu sedina ping 10.000 ambel gedes. Engko paling-paling mung kuat pindho leren. Nggih mboten. Dadi kabeh niku ditaker saka sithik luwih apik saka sithik mundhak akeh katimbang sepisan akeh ning ming sepisan kuwi tok. Leres napa mboten? Kula Kanjeng Nabi le dawuh khairul umur awsatuha wa adwamuha.
apik-apike perkara sing dilakoni ima iku ngibadah ima iku apa wis zamanipun Kanjeng Nabi sugeng niki setunggal wekdal dalu niku tindak medal saking dalem tindak dipun derekaken dening sahabat Sauban. Tindake Kanjeng Nabi pun derekaken sahabat Sauban. Tindak teng pundi mboten dingendikake pokoke tindak. Lah sak telebetipun perjalanan dalu niki le tindak Kanjeng Nabi didereke sahabat Sauban niku liwat nanggone pinggir kuburan. Cara kene ngono ya arep nang Sindas kuwi kulon kertek ki nang kiwa dalan ana kuburan. Lah terus Kanjeng Nabi menika kok dumugi wonten ing pakuburan niku sing ceng pinggir dalan sing dirambah Kanjeng Nabi. Niki Kanjeng Nabi kok menggok terus mlebu nang kuburan. Sahabat-sahabat derek mandang tekan tengah-tengah kuburan Kanjeng Nabi jumeneng terus ndonga ngantos dangu. Sasampunipun rampun donga medal saking kuburan tekan dalan sahabat Sauban didangu karo Kanjeng Nabi ban dalem Kanjeng Rasul ngerti kowe Allah lan Rasul ingkang langkung prisa tak omongi ya inggih kae wong ahli kubur kae kabeh disiksa karo Allah nang kubure. Mula banjur ingsun mlebu nang kuburan tak dongake tak suwunke ngapura karo Allah. Alhamdulillah wektu iki siksane wong kubur kae kabeh wis disudha karo Allah. Dadi dongane wong urip didongake wong ahli kubur iki ora iso ngilangi siksa kubur ning nyuda. Dadi cara wong ahli kubur iki dipentrungi sedina ping 100 ane wong ditilahi karo anak putune dalilke iki mesti disuda garek ping 50. Ora iso ilang kabeh mboten saged. Iku ngendikane Kanjeng Nabi. Saiki wis disuda siksane. Sauban dalem tak omong ya inggih. Lamuno wong-wong sing nang ahli kubur kae mbiyen kei jeda urip nang alam donya saben-saben menangi sasi Rejeb kok gelem nglakoni melek sewengi niat ngurip-urip wengine wulan Rejeb lan gelem poso sedina niat nindakake poso sunat Rejeb dheweke bakal ora disiksa nang alam kubure dening Allah. Sahabat Sauban terus matur, napa melek sewengi poso sedina nang wulan Rejeb iku iso ngilangke siksa kubur Kanjeng Nabi. Bisa. Kuwi pancen kersane Allah kaya ngono kuwi. Lajeng sahabat Sauban mantep sanget. Saben-saben wulan Rejeb ora ketung sewengi melek, ora ketung sedina poso. Lah kula sampean ya sak iso-iso sok setuke do niroke. Nek kuat aku matur nek kuat sok malam setuke do melek. Ngopo ayo maca-maca selawat. Maca Quran. Dadi melek ning melek memaca zikir nyang Gusti. Lah le melek remi lah gumun. Tuwa-tuwa melek do melek remi ora mudhar ora. Ati teni wae nek sampean wulan Rejeb le melek remi mudhar ora kampleng karo malaikat. Dadi sok malam setuki melek ning melek niku ngurip-urip wengine sasi. Ayo maca selawat, maca istighfar apa sing bisa. Mau nika lah dikandhani karo Pak Suam, kon nglakoni salat sunat ora ketung ming rong rakaat, arek salat kajat luweh, arek salat tobat luweh lah ngono nggih. Arep salat mutlak ya luweh. Ah terus mengko maca selawat, maca istighfar. Ati niat ngurip-urip wengine sasi Rejeb. Terus mengko nek malam setuki wis do nglakoni melek niku wis tak aturke nek kuat lho yu nek kuat, nek ora kuat malah esuk-esuk gering ora usah melek.
Oh melek malah susu gering malah njur mati. Ya. Nek kuat kuwi di nglakoni melek, nek ora kuat yo ora usah dipeksa wong ancen awak wis. Nggih nggih. Niku mangke nek awake kongang diparingi kekuatan karo Allah, mengko awane dina Setu kuwi poso ora ketung ming sedina. Niat poso sunat sasi Rejab. Niki manfaatipun ngendikane Kanjeng Nabi. Wong saben-saben menangi sasi Rejab kok gelem melek sewengi ngurip-urip wong ini sasi Rejab. Poso ora ketung sedina, niat poso sunat sasi Rejab. Mongko wong iku nek mati nang alam kubure ora bakal ditemokke karo siksane Gusti. Ya tak pikir-pikir nek cara jangan-angen ya ora abot wong setahun wong sepisan kok. Nggih napa nggih? Ane Ramadan kan malah setahun ping 30 lho nggih. Lek poso, lek traweh ya ping 30. Ha niku nek Rejab mung sepisan kok. Lek mulai ya mung sewengi niku tok. Yo nek awan lek poso ya ming dina niku paling mboten kaya ngoten niku dawuhe Kanjeng Nabi. Sing mengko kabeh niku diundhuh kula sampean sakwise ditimbali ngadep sowan nang ngersane Allah nang alam kubure ora bakal dipethuke karo siksane Gusti. Niku ngendikane Kanjeng Nabi dhateng sahabat Sauban ingkang nderekaken tindake Kanjeng Nabi wonten ing wekdal dalu wulan Rejab niku wau. Kula panjenengan muga-muga ya do iso nirokke sak derajat sak pangkat. Sok malam Setu wah aku nek melek suwengi kok ora kuat ya ora mang suwengi teko setengah wengi. Tengah wengi ya abot ayo seprapat wengi. Seprapat wengi kok abot ya ora usah melek. Umpamane ora kuat kok barisa teko turu. Dadi bang melek kok gering. Nggih nggih. Wong niku jenengane ibadah sunat ki ora dikudokake kok. Nek kuat dilakoni, nek ora aja dipeksa. Nek ora kuat kok dipeksa malah gering sampean malah kelangan wajibe pirang-pirang. Leres napa mboten? Dadi tak pikir nek ora kuat kok dipeksa padha karo sampean iki golek uceng ning kelangan kebo meteng. Kira-kira nek didol kebo meteng karo ucenge regane larang ndi? Ayo larang kebune meteng lho ya. Nggih nggih. Lah niki mula kula ngajak dhateng ahli kula sedaya, monggo bareng-bareng bismillah muga-muga sok tekan dina malam Setu diparingono kekuatan lahir kan. Malam Setu do bisa ngurip-urip awal wengine sasi Rejab, yur mengko dinane Setu ora ketung sedina poso. Ora usul Kang. Wah kula Setu pas memantu niku. Ayo engko lek poso ora kudu dina Setu, nek sampun lek mantu Senin ya kena lek poso, ngono lho. Ning pokoke seneng sajrone sasi. Paham napa mboten? Dadi aja digawe abot kok digawe sing santai. Dadi nek ora bisa pas dinane tanggal setunggal ayo tanggal 2. Ngono lho. Iku dawuhe Kanjeng Nabi kados mekaten. Lho, kita niku bismillah bareng-bareng wong tak rasa-rasake. Kula niki tak hitung-hitung tiang-tiang sing umure sejajar kula iki kira-kira lek nglakoni poso Rejab ning garek sepisan sesuk kuwi kok. Lah tenan kok sing Rejab buri mbok menangi mbok ora. Nggih mboten. Nek delok umure masyaallah. Nek menangi tekan sok Rejab kok orang nglakoni kok jan rasane kok iman-iman banget. Wong kok tekan sing mburi ki mbok isih menangi mbok ora. Nggih mboten. Insyaallah angger sedaya kala wau diniati ingkang sae, niate golek ridane Gusti, niate nyuwun ridane Gusti Allah, nyuwun rahmate Allah, insyaallah awake dhewe tetep ditulungi karo Gusti Allah. Ini ku awet zaman semanten para sahabat niku anggere wulan Rejab lak ya do kumpul-kumpul mergo Kanjeng Nabi dawuh ngoten menika. Malam tanggal setunggal do kumpul-kumpul nang masjid, ya ana sing maca Quran, ana sing maca selawat. Wong-wong iki ora padha kok. Ana wonge nek maca selawat iso ning maca Quran ora tayeng. Wonten apa mboten?
Wong saiki ya ngono to. Ya ana to sing ora iso maca Quran. Ayo nek ora iso maca selawat. Ane maca selawat ora iso ayo banget wong muni Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad ono kok ora iso wong nek kesandung muni celeng wae iso. Ya ora Kang. Ora sampeyan. Ane kesandung lek muni celeng dan seru banget kae. Ngomong maca Allahumma sholli ala Muhammad kok ora iso jan pancen rasa urip wae kowe. Yen ngoten. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi mekaten. Mila muga-muga kula inggih namung ndedonga dhateng Allah awake dhewe muga-muga kabeh le kumpul-kumpul kaya ngoten leh ridane Allah lan le kumpul-kumpul ki muga-muga dikersake Allah nganti tekan sok akhirat do bareng-bareng nampa rahmat ridane Gusti Allahumma niki sunggal pun bab rejep terus ping pindhone sakjroning sasi Rejeb niku nek bisa Kanjeng Nabi dawuh ngajekno maca selawat sakjroning sasi Rejeb niku awake ditaker dhewe. Awak kula sampean taker dhewe. Awak pupung menawi sasi Rejeb kowe iki jeh urip. Saiki pendak dina kowe takjak maca selawat sedina ping 100. Kira-kira abot apa enteng ya? Enteng ah kalau nek glendreng pae lebal nganti asar kae suwe nek glendreng kok ya maca selawat ki nek ping 100 ora ana setengah jam Kang pitados mboten mula awake ditareni saka sithik ping 100 engko ping 100 kok kuat dundaki ngoten lho aja ketoho aku pokoke kudu sedina ping 10.000 ambel gedes engko paling-paling mung kuat pindho leren. Nggih ngoten. Dadi kabeh niku ditaker saka sithik luwih apik saka sithik mundhak akeh katimbang sepisan akeh ning ming sepisan kuwi tok. Terus ngoten. Kula Kanjeng Nabi le dawuh khairul umur awsatuha wa adwamuha. Apik-apike perkara sing dilakoni ima iku ngibadah ima iku apa kuwi sing apik kuwi sing sedengan. Ora akeh banget ya ora, sithik banget ya ora. Sing sedengan ning ajeg. Dadi sedengan tur ajeg. Niki ingkang paling sae ngendikanipun Kanjeng Nabi. Cara maca selawat kuwi sing paling ajeg kok iso sedina ping 100. Nggih niku ping 100 niku diajegake. Timbang sampean maca ping 1000 mung kuat pindho. Nggih mboten. Niki Kanjeng Nabi le dawuh khairul umur ausatuha wa adwamuha. Apik-apike perkara iku sing sedengan tur ajeg. Kula matur ngaten menika kula ki ambak niku nggih gek ngajari awak. Ngoten lho, awak kula ya tak ajari. Kadang-kadang tak kandhani awak kowe wis meh mudar. Awak kula niki tak kandhani kowe iki nek bengi tangi ora ketung uyah. Nggih. Aku tak ajari. Engko nek wis nguyah cewek aja terus turu. Nek wis cewek engko wudu. Nek wis wudu njur nganggo pakaian tutup ngurat. Nek wis rampung njur njereng sajadah madhep kiblat, salat. Ora saokeh-okeh. Salat tahajud 2 rakaat. 2 rakaat kok kurang, tambahi meneh 2 rakaat. 2 rakaat wis enteng, tambahi meneh 2 rakaat salat tobat. 2 rakaat salat tobat kok enteng, tambahi meneh 2 rakaat salat tobate. Ngono iki kok sithik mangke lak ora krasa iso oleh akeh. Niki awake dhewe nek ora dilatih dhewe, nek ngendelake wong liya ora iso ajeg. Ning awake dhewe ditaker dhewe, ditareni dhewe. Leres napa mboten? Nek ora dilatih dhewe awak niki wah masyaallah wong jenenge hawa nafsu ki ora ana kok sing ngejak apik niku mboten wonten kok. Ora ana hawa nafsu kok teko sing sregep lek tangi bengi kuwi. Mboten wonten. Hawa nafsu ini ana wong arep tangi bengi iki rasah tangi bengi wong iki wis mangsa anyes. Kowe iki wis tuwa. Engko ndak gering ndak malah mati. Akhirnya malah kemulan ra sida tahajud.
Niki hawa nafsu kaya ngoten niku. Mula awake dhewe didhawuhi karo Allah. Nang Al-Qur'an Gusti Allah le dawuh wajahidu fi sabilillahi haqqa jihadi. Kowe kabeh padha merang ana nafsumu kanthi sak hak-hake lehmu merangi. Dadi sak kuat tenagane awake dhewe iki kon merangi hawa nafsu. Aja nganti awake dhewe urip iki dadi reh-rehane hawa. Wong ki nek urip direh karo hawa nafsu ora bakal bejo. Donyane tekan akhirate kok. Ora mung akhirat tok, donyane ora bejo. Contone ngeten, tak contoke sing gampang. Ana wong duwe dhuwit 5 juta. Lah terus akhirnya kepengin arek tuku tanah atau tuku pit motor. Mongko regane iki 15 juta. Gek duwe dhuwit 5. Iki lah mikir. Wah, iki njur piye lek arek ngundake dhuwit 5 juta bisane tekan 15 juta iki. Nek ge bakul ya pirang sasi. Terus hawa nafsune ora semangki bakul ndak kesuwen. Nek arep gelis mundak ge main. Niki hawa nafsu. Kok tukoke nomor sepisan wae cocok lah kok mundak. Sak iki nafsu. Akhirnya tenan kiambake gelem. Nurut. Wah iya ya timbangannya nyambut gawe perang-perang sasi pramuda tak gitu nomor wae. Wes 15 apa 5 juta tak tukoke kabeh. Metu lae 20 juta. Tukoke mandang mangsane bukaan ora metu. Mudar cocok. Duite ora bali, wis ora duwe duit, ora iso tuku apa-apa, merga napa manut kekarepane hawa nafsu niki. Donyane ya wis teko judeg, urung tekan akhirat. Mula Kanjeng apa Gusti Allah le dawuh, kula sampean ki sak jroning urip iki kon kudu gelem merangi hawa nafsu sak derajat sak pangkat. Gusti Allah le dawuh jan cetha wela-wela. Monggon Al-Qur'an kae Pak juz 12 njajal dibuka mu diwaca. Kaya-kaya ana ayat sing unine ngeten. Jajal dicocoke nek salah ya benerke aku ya wong nanggon Al-Qur'an pas juz 12 ana ayat wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'amaratun bisu. Cara jawane ora nono nafsu sing ajak apik ora nono. Innan nafsa la'amaratun bisu. Sing jenenge nafsu kuwi tetep ngajak Allah. Ora ana kok nafsu kok ngajak jamaah mboten wonten. Wong arek tanggase kaya ya wong kok 4:30 grimis. Nggih mboten? Mboten wonten nafsu kok tangi wis jam 4:30 mboten wonten nafsu ngoten niku. Dadi dawuh Allah ora ana nafsu ki ngejak nang kebagusan. Tekan sedekah barang kuwi nafsu jan ora oleh kok. Ramang sedekah wong kuwi butuhe pirang-pirang. Nggih mboten? Niki nafsu. Dadi ora ana nafsu iku mesti apik. Mula awake dhewe urip kon didhawuhi karo Allah kon merangi hawa nafsu. Lah carane merangi hawa nafsu nggih ngeten niki. Bisa awake dhewe telaten-telaten ledo nindakake tolabul. Iki lah dalan kanggo merangi hawa nafsu. Sawise asil ngaji niki langkung kena gawe alat merangi hawa. Hacurune alate ge merangi hawa nafsu. Sampean oleh pangendikan saka Pak Sowam. Sok malam Setu pang 1 Rejab, yo do ajar ngurip-urip wengine sasi Rejab. Engko awane yo do ajar poso. Kok sampean iso nglakoni berarti ki sampean iku iso menangke karo kekarepane hawa nafsu nganggo lantaran ngaji. Paham napa mboten? Lah niki mulo ngaji niku tak pikir pancen
sedaya nek awak kula arep kaya ngapa ngaji ki sak teyeng-teyenge kudu ditindakake selagine awake isih kongang. Ane panjenengan wis ora kongang mlaku ya ora iso. Isane ning teturon ampun monggo arep ora ngaji luweh ning ati aja nganti pedhot le niat tolabul